Iki kedadean nalika aku isih mahasiswa. Aku dadi anggota klub riset folklo lan mutusake kanggo nindakake riset karo para senior menyampapan sing diarani kubisuka Daimyo Jim Srin in Tokyo. Kuil Kubisuka daimyojin dikenal Minongko papan ing ngendi kepala tairano masa adu komandan militer saka jaman Heian dikubur Miturut legenda sawise dipajang ing Kyoto sirahe masa adu diterbangake menyang kutha asale ing Kanto banjur tiba kita mubeng mubeng ngomong karo wong lokal kanggo neliti legenda lan kutukan sing ono ing sirahe masa adu. Pranyoto kutukan masa adu terus nganti saiki ono sawetara wong sing laporake ngalami pengalaman aneh ing cedak kuburan. Ana wong sing ngomong nalika liwat gundhukan ing tengah wengi. Deweke weruh memedi prajurit tanpa sirah. Ana wong liya yen sampeyan njupuk foto ing cedhak kuburan, mestine sampeyan bakal weruh memedi ing foto kasebut. Kita mutusake kanggo ngunjungi mon lan njupuk sawetara foto ing wayah wengi. banjur aku weruh sing katon prajurit tanpa pasurian katon ing sawetara foto. Senajan wedi, kita terus investigasi. Banjur DWE nompo informasi yen ono fenomena aneh ing sumur lawas cedak gunduan kasebut. Ka sumur iku panggonane sirahe masa ado tiba lan ing wayah bengi keprungu tangis sokon jero sumur. Kita ngunjungi sumur ing tengah wengi lan ya pake piranti rekaman. Sawetara jam mengko recorder njupuk swara wong wadon nangis. Ito nyadari ngegirih kutukan masa adolan lan mutusake kanggo mungkasi penyelidian Nanging tangis sing dak ing sumur kuwi isih keprungu ing kuimpmpu